Iya. Lho. Beres ta? Yo beres. Yo beres opo lho lak awake dhewe iki, Kak? Awake dhewe sebagai canom, bangga. Sing sedulur meneh bakal gayengke desane dhewe iki kudu bangga, kudu seneng. Yo seneng. Sing biasane canom iki gur pengine seneng-seneng tok. Saiki awake gelem rekoso, gelem narik irono rene kanggo lho kebersamaane desa. Yo jelas to, awake dhewe iki nom-noman kudu srawuh. Nah, kudu bela marang desane dhewe to, Kak. Kuwi kudu, kudu. Piye, gaweanmu wis rampung kabeh to? Gaweanku wis rampung. Nah, nari iki, kowe laporan karo aku penting, mergo ngerti to kowe. Sekretaris desa iki. Loh. Ya sampeyan to, Kak. Yo iya no, panggah to. Kok pojok? Kok pojok? Sampai pojok. Wis tak tariki kabeh. Mbok tariki kabeh. Tak tariki kabeh. Tertib-tertib kabeh. Tertib. Ya ngono kuwi. Ora enak sing hidup bermasyarakat itu kudu ngono kuwi. Iya. Kudu tertib. Kowe kamangka aku ya, Kak. Nggone lek rilek tilek ti langsung semuanya sudah saya tariki beres no. Wis lancar kabeh. Iya no gek enek sing ora bayar kok. Pokoke delok ngasi kamu ae dhewe. Dalam rangka bersih desa kuwi bakal gayeng. Sik Kang sing. Ki enek siji sing ngono. Sapa? Durupsur. Nah, wong kuwi urung. Eh, aku nari wis gak mampu, Kang. Iya, nek ngomongke Durupsur ki angel. Lah yo. Aku ora kok belani yo ora. Mergo kuwi yo ngerti dhewe to. Melati lak pacanganku, calon bojoku. Nek ngomongke Durupsur, kuwi kira-kira ki mbok mati uwanen lho nek nganti rampung. Ora bakal rampung Durupsur. Lah iya to. Yo ora pokro lho. Wong bandane sakmono akehe lho. Lah kok urun desa wae ora gelem ki kebyangeten ora. Kuwi wis dudu menungsa ya. Wong siji ki dudu menungsa. Nah, sing mari aku bingung, sing mari aku pekewu ngene lho. Nek aku meneng ae, engko dikira aku ki mbelani Durupsur. Nek aku ngrasani kowe ngerti dhewe to. Wong kuwi calon karo tuaku kok tak rasani kan ya ora apik. Ya iki serang-serang menungsa lho, Kang. Mulane kuwi lho. Iki kok aja meneh kok urunan kerja bakti. Minggu wingi kowe ngerti to kerja bakti. Iya. Sing kudune kerja bakti iki lho, guyub rukun, metu kabeh wong desa. Ya ora nek karo iki. Lho, paling ora nek pomo ora gelem metu tenagane, ya metu urun apa lah ya iso to. Lah ya kuwi ya sugih lho Kang ya. Mulane kuwi nek ngomongke bandane iki lha parang pitung turunane ora entek. Tenaga kowe ora gelem metu apa maneh? Lah ya ben kok kebacut kaya Durupsur kaya ya. Nek diomongke Durupsur iki sangel. Kesore mati no piye to Kang? Lah ya sing dipikir ngono kuwi lho. Lah saiki jenenge wong urip ning desa kan ora gampang. Lah ora tau ngetok dirasani. Ngetok tok ning ora nyambut gawe ya dirasani. Ane Durupsur iki komplit tok. Wis ngetok ora, tenaga duit ya ora, isone nggur maido. Kamu anake telu wedok ayu-ayu. Saiki mikira, umpamane lho, umpamane nek wong sing ora sabar kaya aku, kuwi mesti ra bakal gelem karo anake. Ngerti dhewe ta Durupsur ngerti dhewe ta kowe lho. Lah kowe koyo wani to kan, rasane Durupsur ki koyo wani karo Durupsur. Aku ki dene nek nggur ngrasani Durupsur ki turah. Wani aku. Ora wedi blas. Wong Durupsur iki rada budak wong. Wah. Lho, rada budak. Lho, piye to kowe kira ora ro kologi opo piye? Lho, piye Durupsur iki budak to jek. Dek iki tak unek-unek iki. Durupsur iki dek iki tak unek-unek iki. Lho, piye Kang piye-piye coba. Piye tak omongan alon. Ora krungu. Tak krungu. Banter kira ngetak. Lah kowe ora bingung ki to. Angel. Kuwi sok ben mati mung kudu mangkat dhewe opo. Kaya glundung dhewe ngene. Glundung dhewe, glundung, blung. Lah terus sing guru ki sapa? Aku nek ora dan mergo anake, ora bakal aku ki gelem. Berarti omong anake no berarti. Eh, omong anake. Yo iya aku yo arep ngepek Durupsur ki ngawur. Padha lah nangi kok yo. Yo kan. Apa? Durupsur. Ora mungkin rene. Kayak ki wong wedi srengenge yo Durupsur ki. Kena srengenge sithik. Tes. Iki kulite mlethek iki. Mlethek. Lah, menek wis mlethek, kesenggol pecah. Mbok kira bolot. Mulane ora tau gelem metu wong omah. Durupsur. Jarene piye, Kang? Wani to. Aku ki bangga banget duwe calon mertua kaya Durupsur. Wes. Wah, wis wonge lumrah. Yo, ya tau wonge lumrah, lumo. Nek jenenge enek bersih desa ngono kuwi sik dhewe Durupsur. Urun to, urun. Urun, urun. Momon. Sing tak rungokke mau ora kaya ngono iki.
Coba balik nono lemu ngomong dang mon. Coba balik nono. Dek. Aku ki neng didi selalu. Jari ni bapakku raiso srawung. Jari bapakku yen mati kon blundung dewe. Bener. Kowe nantang bapakku. Sopo kon dok koyo ngono kuwi? Ora ya sapa. Nek wak ora pekewo karo aku tok ngene koyo ngono kuwi. Yen kowe pancen nantang bapakku moro ning omahku. Ora koyo ngene carane. Wani. Piye to nek iso ki wong budak ki mikul bur mendem jero karo wong tuwa kok malah nantang piye to ya bakalan. Mas, mas dadi wong lanang kok ya labene lamis. Kok lamis piye to, Dik? Lah sing mbok omongke mau sing tak rungokke ning dalan iki mau ora padha. Ambok sumpah nek ngajak aku ngrasane elek. Iya, sumpah. Kan sumpah. Wong kene mau utuk-utuk mrene iki wis ngrungokke apa sih mbok omong? Bener. Kok kowe weruh iki wong telu kok. Nek ngajak aku ngrasani ndoro besur elek, ben wong loro kuwi sesuk gatelen. Kok yo aku barang iki ora apa-apa. Kowe dhewe. Pancane kok dilok kok ning opo iki? Hei, gunane kowe kabeh kuwi ngrasani bapak kuwi ngopo? Apa gunane piye? Apa enek paedah ora enek? Ya nek jane dirasani kok mbok nganti kiting tangane ya ora bakal malih. Ya iya ngerti. Saiki ngene aku bloko wae iki ya. Yo arep koyo ngopo ndoro besur iki ya calon mertuaku to. Wong posisine aku ki wis cedhak karo anake. Heeh. Lanang kok omongane. Wis banget. Iki telu api-api kabeh iki. Mon. Momon. Kowe kepengin ngerti piye carane gawe bapakku kuwi ngrubah kabeh. Sing dilakoni yen ora becik dadi becik, kowe kepengin ngerti? Ah, angel. Kowe mudeng falsafah Jawa ora kuwi? Yen watak kuwi angel marine. Nek watuk kuwi kira-kira tukoke obat mari. Aja ngawur. Iki enek carane, tenan. Carane kepiye? Gelem ngerti carane manjur bisa banget. Kandha nono. Carane rungokno ya iki tenanan iki kowe sing ya tak kandhani tenanan iki kandhani tenan ya iki ya gelem moro aku nek iki rungokno mengko jam 12 bengi tet kowe moro nang omaku lewat lawang buri gah dosa aku dik kaya ngono kuwi jam 12 bengi kon moro lewat lawang buri jarimu kepingin bapakku pokoknya engko tengah wengi kowe moro lewat marang lawang buri yo oke okay? Kudu yo jam 12 ayo ya ayo yo sak doleki bapak iki tugasmu iki yo kowe krungu dhewe to jam 12 bengi lewat lawang buri iya golek ondok papat wae sama dunia to digoreng gulamu yo wes salah makasih aja turu lho hati-hati Kang. Seneng karo bapakku kena. Ning aja kaya ngono caramu. Kowe ngerti to? Yen kabeh sing mbok omongke kuwi kleru. Dik, piye Mas? Sing gedhe pangapuramu. Ora kok tekesaku ki ngelek-ngelek wong tuamu ning jaba-jaba ki ora. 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 Ning ngerti yo. Aku mau ngomong kaya ngene iki mergo kuwi ki yo nyoto. Apa sing dirasake warga-warga liyane iki ya nyata. Saiki nek ngomongke sugih, bapakmu ki ning desa wong paling sugih. Ya to? Bener ora? Sing kudune urip lumrah, bapakmu ora lumrah. Saiki nggo sak kerja bakti bapakmu ora tau mlebu. Ora nggawe apa. Ning aku ora kurang-kurang mon. Anggonku ngaturi bapakku. Ning aku kudu piye? Karo aku sing mesra manmon sayang apa piye ngono lho. Lah wong kowe yen tresno karo aku ya ora tau kandha. Wong wedok iki butuh kepastian, Mon. Butuh kepastian. Yen kowe ora pasti ya aku golek liyane to, Mon. Saiki nek misale aku ora pasti iki terus ngopo lho sing tak labuhi selama iki apa? Heh. Kurang bukti apa aku iki seneng karo kowe? Heh. Buktine apa? Buktine kowe ngrasani bapakku. Kok ngrasani piye to aku iki ngomongke apa enenge kok ngrasani kali. Mon. Ing wanci wengi iki, yen pancen kowe tresno karo aku. Lho kok aja kaya ngono to. Yen ngono aku tak bali. Aja kesusu to. Kowe ngerti kemu tak mendo bablas dhisik mergo aku ya pengen. Pengen berduaan karo aku ya, Mon ya. Ya, Kakang tak celok Kakang saiki. Ha, ya, Kakang Momon. Yen pancen sampean tresno karo aku. Buktekno tresnamu ning papan kene Kakang. Tak buktekke ning papan kene yen aku ki tresno lahir terus sing batin karo sirah. Sing
lan langit lan bumi tresnaku gur karo melati tenan paribasan karo wong wedok ayu liyane sakku aku ora bakal kegu wong semono ku aku kata tresnaku yo mung kanggo sampeyan ora ono liyane Nawang dan tan bosan nyawang wongan iwal lemah. Tak golek suket apa resik-resik. Ya golek suket apa resik-resik kaya. Ora, sing baku ki resik-resik iki keri. Wah. Resik-resik keri iki. Sing baku ki golek pakan. Lah. Golek pakan. Ya aku ya perlu golek. Iya, dadi makani
kuih, sing jaran sepasangnya kuih kan harus sehat terus. Oh, ojo kasih keluarkan, iyalah. Iya, ojo keluarkan, ojo kasih keluen. Oh, kan kesayangan itu. Kayak bisa malah dikei kuih, makanan yang gisi-gisi gitu. Oh, kayak gisi-gisi. Ciki. Ciki ora apa tuh mau jalan kok kayak ciki. Panganan ya anak. Ya biasanya kan apa kan ya ngerti. Ora rene. Ini kancamu si Ciki apa bisu tuh? Siapa? Temen ini lah? Lah gue ya ditengok. Gue ya ditengok ya wong ya wong. Sebagai ini wong tua itu dulu nih kok. Loh kan ini kan ragil dewe tuh. Ya sih nako ini kowe. Yang kini ini siapa ketuanya tukang-tukang alit. Kowe tuh. Lah yuk. Anjaran jadi takoni. Jajane kuwi niku butuh bisu. Lah iki ora kok perkara bisu. Lah piye? Hari luwe. Awak mau itu rumah. Lah nek jane suket to. Ayo mau sawo mbok padane jane. Ya ampun. Iki yo manungsa rumah sampe. Yo luwe lah kancane iki apa yo. Kowe engko nek luwe engko tetep tak pakani. Sing baku wis mbok pakani kabeh durung kewane. Wis durung. Wis kabeh. Apa wae kewane iki apa wae? Jaran wis tak pakani. Heeh. Wedhus wis tak pakani. Iya. Sapi wis tak pakani. Oke. Wis malah tak adusi barang. Lah macane iki mbok pakani urung. Gue kurang ajar. Gue kurang ajar pun toh. Gue kurang ajar pun toh. Apa kau jalan tak lari nih biye? Ojo toh. Wong gue kira pernah sakit uripku toh ya. Dul. Lah wong gue biye wani yo karo aku. Wah. Karo. Wani biye bayaran. Dan kau so wani ya. Lek ya. Oh oh. Orang direwai wani bayaran ira juda udah kaya. Rumah sama sih. Usah terus kasih udah nih. Kau jadi ira juda kaya lo. Se. Gaji mugi biro. Seminggu apa? Sik, sebulan no. Eh, tak dilihat jaran buri sik. Oh iya, hati-hati ya. Yo. Gajiku 1 juta. Nek ngono ya jundake wong aku nyambut gawe ning kene ya sregep lho. Lah iya, gajimu 1 juta. Heeh. Jaluk undang-undang piro? Yo, pokoke mundhak sithik ngono lho. Aku yo melu mundhak, iki diundakne aku mesti ra diundakne. Ayo. Kowe kan anyaran. Kowe heeh. Kowe iki anyaran. Kowe iki anyaran njaluk mundhak wong kene aku kene wis suwe ya. Kowe wong go mumpuni arep mbok mulek apa? Aku nemu ning mburi kono, lemu ya tak gawa eman-eman ngene. Oh iya, ki engko mbok presto dadi empuk kuwi. Sing mangan kowe. Nah. Jaluk ndak-ndak piro? Ya wis monggo kersa ngono wae, sing penting iki bayaranku mundhak ngono lho. Ya kira-kira kowe tak undaki 3 juta ngono. Wah. Ya gelem banget to. Biasane bayaranku piro to? 1 juta. 1 juta. Ha iki diundaki 2 juta. Kuwi asline ya ora umum, jenenge mundhak lumrahe mesti ya ora umum lho jare. Kono 1 juta. 1 juta dadi 3 juta lho. Kene kurang 300 ya 1 juta dadi 2 juta ngono. Lho, lah ya kowe iki tak blonjo 3 juta. Kok kan opo ora? Yo ora. Tenan. Tenan. Nek kaya nggo awakmu kuwi gaji sakmono kuwi umum opo ora? Yo asine iki yo. Jujur wae yo ora umum. Lah yo ora perlu dundake to. Kuwi sudah standar. Standar ora sakmono kuwi to, Bro, Bro. Lah piye? Yo mundak yo sithik ngono lho. Mundak sithik mundak. Wis iki rasa kerbuk bayaran, sing penting awake tanggungan awake dhewe rampung urung makani jaran mau. Lho, iki kan tugasmu to yo. Lho. Lho. Lah terus jenengan Ini wong ora mudeng iki. Piye? Kena aku iki genam pimpinan kok masa melu golek tangke lelet. Kae wayahe sukete dang di anu lah ngono. Ah, ya wis ya, ngono wae. Piye? Ya wis no, tanggungane awake mangani ya mangani no kok ya. Yo. Ki ngene wae. Gen supaya ne jaran sepasang iki apa jenenge? Sehat. Sehat. Kuwi dikeke njaba ngono kan ya apik lho. Jumbar ini coba. Iya coba kandang. Masa kan jumbar. Jumbar ini. Oh jumbar. Iya. Jadi kan. Terus ya sumpet deh. Bener wih. Berarti ini bang aku sing. Jadi kon makani terus aja udah kosong. Nah iya. Ngono piye. Tol. Ya wis lagi. Awek dewe. Teman tak gawe. Eh? Lah itu manda gawe rono ngono lho. Lah yo ngopi ni. Jaran-jaran kuwi to yo. Jaran iki jumbar lho, Jir. Iya iya. Aku wis mudeng aku. Ayo kendang. Ayo. Ya kowe sik no, kowe sik no, kowe sik thank you.
Monggo ibu lenggah mriki. Ya, lenggah, Pak. Ya. Pak ne. Piye? Kula nek nyawang ngeten iki kok seneng nggih. Seneng piye? Anake telu ayu-ayu. Hmm. Urip saiki wis kepenak ra kaya dhisik. Aku sing senep. Sebabe? Ngentekno beras. Lho kok kados ngaten to, bapak niku? Wong ya jeneng karo anak niku wis kewajibane wong tuwa ngopeni ngingoni lho. Ning paling ora wong urip iki kudu ngirit. Ngirit pripun? Lah iya, wong anak pirang-pirang ngene iki ra yo mangan kabeh. Lho, niku sing salah rak mboten kula, sing salah rak sampeyan. Lho wong ngerti anak wis gedhe-gedhe kok dadak gua gawe terus. Kuwi wae, Mbak. Salahe kuwi dadak meteng. Sing ngomong jek kuwi. Iki dong apa to? Nyapa kok umek kae nyapa? Heh? Apa? Tak ndang to, Mbak. Enek apa? Kuwi wae to. Arep njaluk dhuwit. Mboten. Lah ngopo kok umek? Pak, kula kepengin matur. Omong apa? Kok ndek apa? Kowe aja meden-medeni si Bu lho nek omong. Arep ngomong apa? Hmm? Ngeten lho, Pak. Kula niku lak pun gedhe to. Iya, wis gedhe. Lah ngopo? Ya piye, Dek? Pun ngerti carane bermasyarakat niku pripun? Hmm. Kamangka saben dinten teng pundi mawon? Kula ajeng teng peken, ajeng teng wedangan. Sing dirasane niku bapak terus. Pak niku napa mboten jeleh to? Dirasani kalih para warga saben dinten. Lah nggih, Pak. Wonten desa Segawih mriki niku ingkang dados kembang lambe niku nembe jenengan lho, Pak. Kula kalian Mbak Yu, Mbak Yu nek jalan-jalan niku lak nggih izin. Teng pundi-pundi niku jeneng-jenengan niku lho, Pak. Lho. Kowe iki bodho. Lah kok ngono? Kudune kowe-kowe iki do bangga, seneng. Mergane apa? Bapak viral. Bapak viral, Bapak. Kondang. Dirasani kono, kondang to, viral to. Bapak mangke rumiyin to, Bapak mangke rumiyin. Engkang saged viral, saged kondang. Hmm. Niku kedahipun tumindak engkang sae. Nah, tumindakipun panjenengan menika mboten saged dipun contoh kalian masyarakat le, Bapak. Hah? Ngene tak kandhani ya. Mbok arep elek, mbok arep apik, sing jenenge diomong uwong iki berarti kondang. Tur ngene lho, Nduk, tak kandhani. Ya anane wong-wong kae iki do ngomong. Iki padune dheweke iki meri. Meri mergo dheweke urip melarat ning bapak sugih. Mboten ngaten niku, Pak. Lah piye? Niki niku bapak sing kebangeten. Lah kok bangeten? Lah namung ronda lho, bapak niku nggih mboten kersa. Nah, abote niku sepinten to, Pak, nek mung ronda niku? Piye? Ronda. Bapak kan ronda? Nggih. Wong sugih kok ronda. Nek perlu bapak ki tuku, bayar uang, kon makili ronda. Nyapa kesel-kesel kon ronda? Lah kok nek bapak ngantuk piye? Tanggih wonten kopi. Ah, kopi. Bapak ki radian kopi. Eneng omahe nyusu kopi. Nggih, jenengan mboten purun ronda, mboten napa-napa niku lak wengi. Lah iya. Jenengan ngantuk, kesel, ngoten to. Lah, bener kuwi. Pun sakniki gantos. Apa? Jenengan niku mboten purun kerja bakti niku napa, Pak? Wonten napa? Lah wong kerja bakti niku siang-siang. Terus bar ngoten niku nggih wonten tangga-tangga ra ketang nyengungu, nyelok piye kurang apa napa piye? Nduk. Kerja bakti. Kerja bakti gaweane wong melarat-melarat. Lah wong bapake wong sugih-sugih, wong sak kademangan kok kerja bakti. Lah kok nek sikile bapak ki kotor terus piye? Nek tangane reget, lah nek bapak kesel, lah kan saged pijek. Mungkin nek jenengan kesel nggih saged dipijeti ibu. Ah. Lagi ngoten to, Bu? Ora butuh. Blonjo nek ngekeke dirit-irit njaluk pijet bendina. Bayu. Bapak. Kowe iki jane bojo apa? Pripun? Lah wong sampean nek blonjo sedina gur 10.000 kok njaluk pijet terus. Ngirit. Sare. Bapak. Apa? Yen to panjenengan mboten purun ronda, mboten purun kerja bakti, niku tindak tanduke wong melarat, nggih? Ning yen jenenge layat kok bangeten jenengan mboten purun dugi. Napa mengkene jenengan seda, ajeng glundung dhewe, ajeng ngubur dhewe. Ngeten. Ketoke ngono, Nduk. Nggih to, Ibu? Ah bodho kowe.
Lah nek ana wong mati kok bapak kudu layat, apa kira-kira nek bapak layat? Sing mati ki ngerti nek bapak layat? Mboten. Ora to? Mboten. Lah umpama besok ki nek bapak mati, apa kira-kira sing tak layat iki genti nglayat bapak? Mboten. Lah ora to? Lah ngapa aku dadak layat? Nggih mboten ngoten. Ibu niki bapak pripun to kok angel banget ngoten. Bapak iku bangeten. Wong bapakmu ki lumrahe uripe dikerangkeng ngono. Kudune kowe-kowe kabeh ki bangga. Seneng duwe bapak aku wong sugih. Kowe njaluk apa wae keturutan? Pengen kendaraan? Pengen mobil? Pengen sepur? Montor mabur? Tak tukokke. Njaluk montor mabur. Engko nek mabur ning tengah segoro, bapakmu gundul gen kecemplung segoro. Nah, iku cocok iki. Ya cocok iki kulo. Lah engko nek pakmu wis nyemplung segoro, tak goleke Pak Anyar. Maksudnya piye? Jadi kowe kepengin bapak ndang mati, terus kowe entuk warisan akeh. Kowe iki jane bojo apa grahana total? Ampun ngoten to Pak kalian ibu niku. Jenengan niku sing dipikir gur dunya. Mbok nggih pisan-pisan niku akhirat sing dipikir. Sing jenenge wong urip kuwi nek ora gablek dunya, ora duwe duit, aji godhong garing. Mula wong-wong kae do srek karo bapak mergane ora iso sugih. Ngerti to? Wes, ora sang ngandani wong tuwek. Bapak. Apa? Kula tak matur nggih. Ngapa? Kula niku lakon gedhe. Kula niku kepengin urip bebrayan, Pak. Kula pengin duwe bojo. Wong lanang ngendi sing purun kalih kula yen bapak kula kados ngaten. Aja samar. Engko nek enek wong lanang sing seneng karo kowe. Ndang kon mara ning omah kon nglamar nembung sibu. Tak pengistoni. Estu nggih Ibu. Wah, sik. Enggak bisa ngono. Enggak bisa niku pripun niki anake sapa? Niki anak kula lho. Lho, ning rak sponsore aku. Sing gembol kula. Wah, ra iso tanpa dikai material ra bakal iso kowe. Wong sampean gur ngekei material sing ketokke kula kok penak temen sampean arep ndak kundak kana. Perkara bojo gampang. Mengko tak tukokke. Aja manut, Dok. Pokoke manut sibu. Ya. Kowe nek enek sing gelem gedak rene. Kula wonten opo? Eh. Risik ngerti pura, ngerti ini mau padu pura atau jadi gini. Wong kok rumang saku nyelok bae. Ini ada kejadian darurat. Piye? Orang apa? Nang, saya ngomong siapa? Saya ngomong salah siji, ayo, Inggo. Orang ayo. Sopan nunggu sini. Iya, saya ngapain? Ya? Ngapa dul? Nek darurat. Darurat yo darurat ngomong apa? Ngeten ada kejadian sing rada janggal. Lho. Janggal piye maksude? Kowe ngomong mentreleng aku wedi ya. Kok iso wedi iki lho. Ngopo? Rumasane aku gendruwo arep mlethak kowe ngono apa piye? Nyapa, Jir? Ayo Jir, ndang ngomong Jir. Perwakilan aku lho ya. Ngene apa-apa nek sing tanggung jawab pokoke kowe lho ya. Tak tanggungi. Ayo. Niki kula badhe matur. Lah iya ndang ngomong. Ket mau kok mutar matur. Eh. Serem to. Kingko nek. Ki ngomong. Eh, sik. Kowe kok iso ngelokke bojoku serem rumah sapu bojoku ki penampakan napa piye? Kok iso? Piye ngomong apa? Eken lho, Dara. Ya. Ya, ngapa? Ajeng iki lho sing gajet. Mati. Kayak raja ngengesan lho. Eh. Sing tak. Engko ndak naik pitam, ngerti ora? Naik pitam ki apa? Lu diro inggil. Ngerti? Ayo ngomong. Kowe iki sing rumangsa tuwa dadi kowe kocok-kocok lho. Ngomong no. Engko nek darah tinggi ku kumat. Ngerti to aku darahku tinggi? Nggih. Nggih, ampun mentel ngeten niku ndak ucul matane. Nyun sewu. Kowe iki batur kok malah matak-matake juragan. Lah jenengan niku ngucul-nguculke. Ngomong kali ngerti niku men seimbang kok. Maksude seimbang? Seimbange omongane banter, mripate ngingetane yo banter. Mula ndang ngomong. Gek ndang ngomong ket mau kok malah udur wae lho. Kok malah uleng-ulengan ini biar ngomong. Kaget. Gek. Kok ngomong nek kula mikir yen niki Ndara.
Nih, niko mawon Pak Nih. Pak Nih, sing rodok cetha niko menemang tekoni niko. Oh, niku mau lho. Ah, niku men. Ngomong, Min. Kowe ngomong, kowe kan sing cah anyar to, ajar kendel. Ajar kendel ora apa-apa. Ayo gejang ngomong kok malah udur lho malah lho. Nih. Ngomong sing penak. Gage. Nganti ra iso ngomong saduk sike loro. Kurangane iki sami ngesang. Piye? Piye Dul? Ora aja sembrono ngono kuwi. Njaluk tak gajul. Iki tenan sing ngomong aku iki tenan. Ayo Kemen ngomong. Ngeten Ndoro. Iya. Piye iki aduh? Gage. Anu, jarane wis mbok makani. Sampun. Lah iya ya ora mau wis. Ngono wae kok angel lho. Jarane sampun kula pakani. Terus mbok obeni. Nggih sampun. Lah iya wis ta kok. Ngono kok angel. Mbok makani jarane kok dadak laporan kaya. Kowe jarane ngomong nek jarane dara besar. Ngawur. Ngawur. Ngomong aja banter-banter. Ibu. Kayak nokono. Ayo. Wong keceplos iki mau. Piye? Coba baleni meh jir tanjir. Iki nyetan. Piye? Niki kok sengaja napa mboten niku mboten kula sengaja. Heeh. Kula ngecek kandang-kandang-kandang sing jarang-jarang sepasang sing warna putih kae nggih niku ical heh jarang sepasang ilang digolek isik engko gek ntelesip ning nggon damen-damen kowe iki nek goleki sing teliti ngono lho. Wong jaran kok golek ning damene apa jenis iki? Ngoten lho, Ndoro. Ayo, antik. Sing sabar, Pak Nih. Pak Nih, Bapak, Pak Nih. Iki jarane ilang. Pak, sareh, Pak. Kurang ajar. Sabar, Pak Nih. Ngapunten, Ndoro. Rasah. Ngapunten, ngapunten. Aja nesu-nesu, Pak. Kowe ngerti to? Jaran sepasang iki kuwi jaran sing tak tresnani. Lah kok mbok ilangno? Eh. Bendul. Kowe. Jaran iki kowe ngerti dhewe. Teh ku tresnani jaran kuwi ngluwehi anak-anakku iki lho. Lah kok mbok ilangno? Saiki tak pasrahke kowe. Ketemu lan orane jaran sepasang kudu kowe sing goleki nganti nek nganti jaran ora iso ketemu aja takon dosa ijole gulumu. Awake dhewe harus membentuk tim. Sepokane. Ya tim, pencari fakta bahwa hilangnya itu di mana? Penyelidikan. Harus mencari bukti-bukti. Ya. Iki ponen. Ya. Adung gawe iki piye? Sore kawol. Dene kono wis dene kono. Oke, aku daerah Rono. Kowe ning ndi? Rono. Ya wis. Enak aman kowe. Lah nek ngene ngopo? Oh ya, baik tu dengan dia. Yo. Malam sing bahagia
Kok iso? Ya, supaya ratemu kowe, saiki dadi iso ketemu. Iya, beringosmu ya ajek kaya karak ya. Piye to? Beringosmu lho. Lho, iki ciri khas. Oh, ciri khas? Oh, iya. Ciri khas kowe ngene iki. Suwe ratemu temu kowe ya iso ajek ndek kae. Kok iso ajek to? Ya nyatu kurane ket biyen semene kok iso. Oh, kurane ket biyen semene. Oh, iya. Weh, bengi iki awake dhewe ya nelake panuwun. Seto awake dhewe piye to? Ngap, hah? Piye to? Awake dhewe piye? Lah ya ora ya awake dhewe to iki. Bener to, Jo? Ora ndas sing ngawak tok. Ya enek to, Jo. Maksude piye maksudmu? Maksude awake dhewe iki mung ngawak tok, ora sak ndase barang. Ya maksude iki ya komplit sak rombongan ngene awake. Oh, lah ya ngono dadi kenal. Awak karo omong karo Jolino iki ati-ati. Ati-ati. Sikike dadi salah paham kuwi. Apa gane lunyu wae piye? Ora lek kok lunyu kuwi gampang darah tinggi kok dhek gampang budrek. Eh, gampang budrek dhek. Aku kowe aja gampang budrekan to, Jo. Ora, aku gampang ludira inggil. Nah. Wonge aja budrekan. Ora, aku ora budrek. Semeleh. Mas we. Wis metu kok. Laporan. Laporan yo ning polsek. Laporan. Laporke ning apa ngene? Ening apa? Ana masalah apa? Piye piye? Wis mbokene wis sak rabungi. Beres kabeh. Beres. Pojok desa wis. Beres omah. Genah rata. Wis bagus. Coba omongke aku kae. Haah. Wis. Piye wi? Yo. Sing penting rata. Perkara awake dhewe kuwi ora aman ora masalah. Iya ta? Sepenting warga, wargane rata kabeh. Rata kabeh. Nek genah lho ya. Genah. Aja nganti ana sing kecicir. Ya. Sing rondo pojokan wis dikeki lho. Wis dikeki pojok desa ta. Wis karo lingkungan wis komplit kabeh ngono. Wis komplit ya kan ya wis penak ngono lho. Heeh. Lah ya oleh apa sih? Iki ngene iki jenenge kekerasan. Ora iso wis gen. Iso wis gen wis gen. Iki nyolong kok. Nyolong apa? Ora nyolong kok nyolong. Sik to. Nyolong apa ora nyolong kok. Gang bukang. Iki. Iki mau piye ta? Iki mau. Jo. Genahno. Iki wong-wong iki. Aku ora penganiayaan iki ra bener. Terus. Yen kowe ngarani wong-wong iki dok nyolong. Bukti otentikmu apa? Kuwi kudu konkret lho. Ora gor gacung ngomong kowe. Oh, aku ngomong iki, buktine iki. Apa? Iwak jaran. Iwak jaran. Heeh. Lah terus sing ilang iki apa? Jaran. Oh, iki. Wong yen mikire cepet ya ngene iki. Kok cepet piye? Kowe kelangan jaran. Heeh. Lah sing digawa wong-wong iki apa? Iwak jaran. Lah, iwak jaran kuwi apa iso mlayu? Loh, kuwi kan bukti. Loh, bukti ki apa nek kuwi gawa iwak jaran ki bukti kuwi nyolong? Ya kena jelas to. Ah, tidak mungkin. Sing duwe jaran nang kademangan ki sapa? Loh, lah sing sapa kok tekok aku? Lah ya kuwi, kleruku ning kono kuwi. Loh. Nah, iki. Nggih. Oh, kok kleru kok? Lah kok kleru kok ngeden? Piye? Wong kleru kok iso. Loh. Kan sak nyatane ngono to. Wis minggir kene, minggir. Lek cethelno cagak ngono kuwi. Ora aku mau wis genah terbukti. Terbukti piye? Ya kuwi mau iwak jaran kuwi mau genah jarane ndoro bersur kuwi dibile. Ngene lho ya. Kowe yen ngarani wong nuduh kuwi jenenge fitnah. Ngerti ra? Yen kowe kuwi kelangan jaran kok terus wong-wong tuwa kaya ngene iki terus mbok larak-larak. Lho ning ndi wonge mau? Eh. Lho lah kowe iki megok ra reteng kok. Aku wis celeng. Ora iso. Iki ora urusan. Lho, bener ora urusanku. Mon, iki lho, Mon. Wah, arep kejar ruwet iki, Mon. Wah, gite rumahsane apa? Lah, rumahsamu sing iso nyincing ki mung kowe tok. Lho, aku sumuk. Oh, lah iya. Aku ya sumuk kene iku. Iki kok ngumpul-ngumpul dadi dileliti ngopo? Iki lho, Mon, dilarang wong-wong iki lho. Iki wong-wong iki pencuri. Lho, lho. Apa sing dijalani apa? Jaran. Takoni nyolong ora donan. Kok ngawur kowe iki ngawur kowe? Lho kok iso ngawur? Ora entuk ngene iki ngawur kowe. Ngawur kuwi nggo ngendi? Kowe wong ora salah mbok larak kowe ngene mbok kudu nyolong jaran iki. Lho, ada bukti. Kowe
arep ana bukti ning kowe ra iso. Aranmu kowe iki ra iso. Lho, kok ra iso piye to? Kowe do bali yo. Kowe do bali yo. Geger wani aku ning burimu, Mon. Heh? Kowe do bali. Apa? Kowe main apa? Heh? Kowe main apa? Gelem. Ali. Gelem. Thank you.
Thank you.
gede nih, Pak. Ora jane ning apa iki? Kok nganti ning segawe ngene iki geger iki jane ning apa? Pencurian iki, Pak Jemar. Mriki. Bah, mriki. Yo perkarane gedhe yo perkara gedhe. Nek beneran mboten teng mriki, wah ra rampung perkarane. Nek perkarane niku ndoro kula niku kelangan jaran. Kelangan jaran sepasang jaran ditetan. Wis ta. Eh. Ngayu ta, Bro? Gelek iki lho. Ora ngene. Sik dol iki. Lah iki nyapa wong kene kok mbok eret-eret. Bukti perkara apa? Bukti perkara pencurian jaran. Bukti perkara pencurian jaran. Iya. Loh, lah terus jarane sapa sing ilang? Jarane karo besur. Oh, dadi jarane daramu besur kuwi ilang. Nggih. Okay. Buktine mergo wong-wong kene do nggawa iwak jaran iki. Kowe kabeh ngarani Sindoro apa jenenge si wong-wong iki sing nyolong? Jarane iku bukti otentik. Iki mboten nyolong nyolong. Ora nyolong ya? Iya. Eh ngene. Saiki sing kelangan lak daramu besur. Nggih. Kabeh do ning gone daramu besur. Nggih. Kabeh dijak ning daramu besur, engko tak adili ning kono. Ya, engko tak adili. Ya. Jaran sepasang mesti aku ra getut ning bareng jaran kuwi sing ilang. Wonten napa niki kok rame-rame, Bu? Kene, kene. Siji ning kono, kene kono. Kala kene. Iki kok nggih rombongan kok rame-rame. Yes. Nuwun sewu. Pak Demang. Iya, Sur. Sampean kok nggawa rombongan sak pirang-pirang sak kampung Seman go kabeh niku maksude pripun? Ini, iki mung ning dalan. Aku ning laporan, ya. Ning laporan jarine ning segawe kene ning geger. Ngono. Perkara niki perkara si jaran sepasang. Nah, niku. Jadi bener yang kowe kelangan jaran. Leres. Oh niku jaran sing kula tresnani. Saiki ngene. Yen pancen kowe sing kelangan jaranmu sepasang, ya. Lah mongko ki anak buahmu kabeh iki do ngarani yen to wong-wong desa kene iki sing gawa iwak jaran kuwi kuwi diarani do maling. Wis entuk sisik melek. Gawa iwak jaran. Cetha wong tuwek kowe nyolong jaranku ya. Lah napa njak nyolong? Wong tuwek kok nyolong jaran. Nek kowe ngaku kumamu enteng. Nek perlu mengko mulih tak sangoni duit. Ning nek kowe ora ngaku kumamu abot. Hmm? Kula nggih ngaku, wong mboten nyolong kok jarane nyolong. Kula entuk iwak jaran. Nggih. Sik, Mbok. Ngene. Rene Demange niku sampean. Kula nyuwun kedadian iki sampean usut nganti sak rampunge. Ya. Dadi nek pancen pun enten tiyang sing cetha nyolong jaran sepasang kula. Niku kudu dihukum sak dhuwur-dhuwure, sak oke-oke. Oh, kaya ngono. Dadi yen wis kebukten sapa sing nyolong, ya ta? Nggih, mesti dihukum. Lho kuwi
kuwi lak pranatane negara. Nangke. Dadi perkara iki saben wis enek sing dadi narakadakwa, ana saksine lan ana buktine iso kena diproses. Nah, pun kula pasrahke sampean. Ya ngono. Ya wis. Saiki ngene. Mbok, kowe kabeh. Kowe nggawa iwak jaran. Cetok kowe sing nyolong jaran. Mboten. Lan apa nyolong? Kulo niki mboten nyolong. Kulo nggawa iwak jaran iki diwenehi. Kowe kulo teng sawah didumi kalih lewo. Dadi kowe nggawa iwak jaran iki ora mergo kowe nyolong jaran. Mboten. Kowe mergo enek sing wae. Nggih. Sing wae kuwi sapa? Kulo lewo. Drot. Ngene. Kandane wong-wong kae jare sing menehi iwak jaran iki kowe. Nggih, terus. Yen ngono, kowe sing nyolong jaran. Wah, mboten saged. Lho kok mboten saged iki, Pak? Saged. Kulo kalih telepon iki. Nah. Ngedumake. Mboten kok. Kowe ngedumke? Nggih, namung. Dadi kowe ora nyolong? Mboten. Dadi kowe mek ngedumke tok. Ora mboten. Oh, lho sing ngakon kowe sapa? Lah, sing ngeket iki, Pak. Ya. Bukan. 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 Kowe kene? Oh, lah bocah iki ta, Mas. Kowe ngaku ya dihukum ora ngaku ya dihukum. Lenten apa? Ya iki perkara iki. Perkara iki apa? Ya cetha sing nyolong kowe. Nyapa kula nyolong. Lho, kandhane si Badrun karo Lewo kan? Iwak jaran saka kowe kok. Alah yakin to, kula niku mboten nyolong to, lho. Lah kandhane Badrun karo Lewo, dhek nggo iwak jaran ki saka kowe. Lah sapa meneh sing nyolong rak kowe? Ngeten lho, niku bener. Menehi. Terus kula niku mung beteti tok. Mek beteti tok. Nggih, beteti resik kula pasake bocah-bocah. Lah jarane kuwi saka ngendi? Kula nggih, ngeten sing meneh kok. Sing meneh kuwi sapa? Lewo. Endi jo Lewo? Endi jo Lewo ndi? Wah. Jo Lewo ndi? Wah. Jolewo. Rene, golek sik. Wah. Oh, lah kae. Kowe iki turu opo piye? Kene. Ayo. Kene. Kowe arepe mlayu kok perkara iki. Heh? Mboten kula mung delik. Wong medelik. Kok iso? Kene. Kowe saiki kudu ngaku lek kowe sing nyolong jaran. Mboten. Lho, kandhane bogang. Kowe cucuk tumbakan bahmu cepat. Iso. Wong barang kok go bubuke aku, wis tak bedheti resik, yo rene buta-buta. Piye? Oh, kowe yo ngaku. Yo perane aku piye, ana yo ngaku kok. Wes kowe ngaku wae saiki lek sing nyolong jaran kowe. Aku wae. Heh? Lho. Kok bleh? Lho. Kusek ta? Bedheti kok bleh. Dadi bogang sing bedheti sing bleh kowe. Lah iya mergo kowe sing nyolong jaran. Mboten. Lho. Lah kok bleh? Lah iya kowe bleh jaran to? Lah iya yen ngono sing nyolong jaran kowe. Mboten. Lho kok bangga mboten to? Sik kowe kok iso muni mboten iki lho. Heh. Kowe mang bleh. Nggih. Oh, mergo kowe jaga. Nggih. Heh. Lah saiki olehmu jaran saka ngendi? Nah, niku masalahe. Piye? Sing ngendi sapa? Heh lah, kowe ora usah bingung golek alasan lho. Mboten. Heh. Sing kowe sapa? Sapa? Kirim kowe padhesane iki, Pak. Iya. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Ngono. Sapa? Munyuke lho. Munyuke sapa ta? Iki iki ya. Momon. Nggih. Ha niku. Eh, ngopo aku? Kowe munyu. Kene. Masuk. Kowe aja ledal-ledik. Saiki ngaku. Ngaku nopo? Kowe sing nyolong jaran. Alah, mbok sumpah. Ya kok mbok sumpah kandhane si Jolewo iki jare kowe kok. Kowe iki ngawur. Kowe sing nyolong jaran mbok weni Jolewo dibleh Jolewo. Ngeten, Pak. Nggih. Kula niku mboten nyolong jaran. Heh. Kula niku meng geret dadung sing katutan jaran. Lho. Lah iya kuwi jenenge kowe nyolong jaran. Hah?
sinten kondo nyolong. Lah kowe geret dadung katutan jaran kok. Lah ning kula mboten nyolong, kula nggur geret dadung tok sing katutan jaran. Sakniki ngeten. Luar takok, nek nganti malinge ketemu hukumane pirang tahun? Ya dihukum, diproses cara cara hukum negara. Heeh. Sakapot-apote. Iya no. Tidak pandang bulu. Heeh. Ngono. Nggih, tidak pandang bulu. Kula geret dadung katutan jaran. Niku mboten karepe kula dhewe. Kula enek sing ngeki. Dadi enek sing wehi dadung kowe. Nggih. Dadung sing ketutan jaran mau. Nggih. Sing wehi kowe sapa? Niki janji nggih. Dihukum sak abot-abote. Iya. Tidak pandang bulu. Iya. Ora sanak ora kadang. Iya. Janji. Janji. Kebo sapi lho nggih niki sing digugul e. Jaran sing diperkarane ora kebo sapi. Mboten maksude janjine niku lho. Pun kula sakniki bloko. Heeh. Sing maringi kula sapa? Nika melati terus karo iki pecah kaya ngene iki. Kenongo terus kalih niki. Lancak kowe. Kok malah gak wae anak-anakku iki lho. Pripun? Ngene iki. Besor. Nggih. Dadi lereking perkara iki wis cetha. Ya, kok cetha? Wiwit saka wong mbok rondo-rondo iki nggawa iwak jaran. Ya. Ngan mergo enek sing menehi. Ya. Menehi iwak jaran. Lah sing menehi iki meng ya enek sing ngedumi iwak jaran si Bugang. Ya. Bugang iki oleh iwake saka nggone bawa mergo bawa jangkal. Lah, si Bowo oleh jaran saka nggone si Momon. Dhewe nggawa dadung sing ketutan jaran. Ning dadung kuwi mengene sing menehi. Sing menehi ora liya anakmu satelune. Nah, titik ing perkara iki sing dadi tersangka utama saiki anakmu telu iki. Nggih. Ning nuwun sewu. Rehne menika wonten kaitane kalih keluarga. Niku rak sing nuntut kula. Iya. Mula tuntutan kula cabut. Kula cabut riyin. Tuntutan mbok cabut dhisik. Dadi perkara hukuman dibatalke sik. Wah, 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 wah. Wah! Wah, wah, wah. Wah. Muni wah ngono nek kuping. Kabeh mau aku durung percaya. Durung percaya. Nduk. Nggih, Pak. Yo najan iki mah wis tirik-tirik. Ning kaya-kaya bapak ki urung percaya nek pancen kabeh mau ora saka tembungmu dhewe. Saiki bapak tak takon wangsulana sing cetha. Jane tenane iki piye? Sak derenge nyuwun pangapunten ingkang kathah. Pancen leres. Ingkang tumindak menika kula kalian Mbak Yu, Mbak Yu, Pak. Wis cetha ta? Temen kowe karo bapak. Umpama bapak iki kudu kelas kelangan. Ning bapak ora lila. Yen kudu nandang wirang. Mergane anake bapak dhewe sing tumindak nista. Kepengin, Pak.
wonten wonten ingkang wonten nyuwel donyanipun bapak. Kula nggadahi pangimpen. Mboten ngertos menika kapan, Pak. Panjenengan saged tetepi gesang limrah. Kulo dipun lebetaken wonten pangun jaran kulo lilo bapak kulo lilo. Kesang wonten sak lebeten pangun jaran menika luwih mardika ing rasa ketimbang kesang wonten griya sing kaya kraton paribasane ning mung dadi kembange lambe bapak. Dadi ngopo? Malah bapak matur nuwun karo kowe-kowe kabeh. Lelakon ilange jaran sepasang. Nyatane iso nyairke atine bapak sing sak suwene iki beku. Yo kanthi ilange jaran sepasang iki muga-muga bisa dadi pepeling, Duh.